Tak takoki, Bro. Apa? Nikmati rokok iku ono ndi sih? Wah, yang masalah ini susah dijelasno. Apa gak wedi mati yang merokok terus? Mati ya disunat. Singo, kok kayane enak banget to ngerokok iku. Tak omongi ya. Ono pepatah Jawa ngomong, permangan orang ngerokok ibarat ngising tanpa cewek. Yen kakean rokok bakal mondok. Ngono. Ya mondok karo ngerokok. Padahal ngerokok iku ono sing ngomong haram loh. Yen haram, ngerokok dicampuri micin sing ono label halal. Berarti melu halal. Dasmu.